bocah iku wiwit umur 7 tahun kudu ajar toto kapen ora terbun kudu tresna arek ibune kang rumati kawe cile marang bobo kang kemati ibu bobo rewa ngono lamun repot aja kaya wong kemakus ing kampung lamun ibu bobo perintah ing kandang aja bantah andak asor ing wong tuwa najan liya tetep ana aja kaya raja kaya gunung alus alon diri ingkang terang aja kasar aja bisa kaya hujan yen wong tuwa lenggang iso sira aja bisa tekan dhuwur kaya jaman jujur yen wong tuwa sare aja keker guyon lamun sira nuju maca kutu alon ing ngarepe nuwun amin sarta kepet-kepet lamun ibu bapa duka becik meneng aja melu padang uga aja ngeneng sak amben iki wektu dadi kocak kudu aja lagi sanang aja ditolak nanti lali mangan yen wayahe salat aja tunggu peta enggak tandang cekat-cekat aja sekolah si nau kakek mau tadi kok lawan tuh tentang subuh enggak lagi nuli atas butuh nuli sholat khusyuk enggak bagus ambung sholat tanang gawe apa baik kakek yuk koyo nyamoni omai yang menora iyo macam-macam Quran aja lagu sidi tadi yo wiritan budak ngaji awan bengi sakabe toko kongolan adabe podo bae ing pamulangan lamun arep mudah menyang pamulangan toto toto ingkang rajin pengresian muli pamit ibu bongo ganti salam jawab ibu bopo alaikum wassalam bisa meri ame sike kutu terima supaya ing gede dati wongku langan kudu tansah gati nopo piwulangan ilmu kang wigati ana kelas aja ngantuk aja guyon wayang masuk kena aja nemen guyon karo kanca aja tapi dadi kanca ora waras mulai saking pamulangan bukan saking pamulangan enggal mulai aja mampir dolan tekan omah nuli salin sandangane kudu pernah rajin rapi aturane ana ing omah karo tulur kanca ingkang rukun bagus aja kaya kucing belang rebut tikus dadi tuwa kudu weruh ing sepuhe dadi anak kudu rumangsa bocah lamun kopo alim pangkat suke jaya sira aja pangkat cangkang ibas mule alim iku kangang oah mula malik alim kala siro manjen rekom iya kutu alim rebut kaya kaya ngak ayuran tapi ya gak enggak gue lanjut lah nanti lo ngomong paling ada daerah kan paling kayak tetap ana ing kang state kan taman paling ngarep pasar paling ramai lahilas tulil firdausi wa
di sana tapi tak terlihat sudah berangkat. Memang suci. Masih nang luruh di sana.